salah sing dikaya ngapa kuwi mesti bakal bisa balik pulih lan uga ora ana kang misahake kejaba maut nggih muga-muga aku ya entuk wahyu jodoh ya Tru dadi mbokne Bagiyuk kae gendang mulih heeh merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodhoke ngono kok heeh ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan ya bener sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet merga panjenengane nindakake 10 pepacuh 10 pepacuh ki apa wae 10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu antarane siji aja kulino nyepelekke siji lan sijine tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane oh ngono heeh aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae oh iya ingkang angka loro aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti ning yen pancen ana buktine ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana paribasan kedung jero kena dijajaki jeroning ati sapa sing ngira nggih kaping 3 aja gampang nyalahke tegese aja golek salahe ning golek ana benere ora ana menungsa sing sampurna kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani leres kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji mula rasane kudu manunggal aja duwe rasa ewuh pekewuh yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden heeh ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya heeh aja nganti dindem kok ndak malah ora apik kok nek dindem tentekane mung live dhewe-dhewe heeh dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane nggih tegese lahir batin kudu padha yen iya ya iya yen ora ya ora kudu jujur loro-lorone nggih kaping 6 aja gampang muring tegese samu bareng kudu sareh aja gampang nesu ana rembug dirembug ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar sing kaping 7 aja lelamisan tegese kabeh isining ati kudu dilairke kanthi tulus aja nuwuhake masalah sing anyar kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa saya suwe kudu mundhak dewasa aja saya mbocahi nggih kaping 9 aja nyepelekke perkara masalah gedhe utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten nggih kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman jebule ya ngesir ae ya terus dadi kanca mangan kanca ya ora ta nggih mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke ngono heeh aku ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau nggih matur nuwun ya Tru muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe nggih ijab kuwi mau dina iki jam 8 oh ngono heeh jam 11 resepsi temu nggih bengine pagelaran wayang nggih matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Tri Jayanto minangka kepala desa tuwin Ibu Yuli oh Bu sapa Bu Yuli oh nggih pemak teratap asmane meh padha nggih menika Ibu Camat nggih ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak ora wutah bakal malah wutuh wong sedekah kuwi ora lempah saya bakah ya reng nggih mila ayo iki gandeng gamelan wayang kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi pengarawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah oh nggih antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Madiun iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Sala
Terus Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget saka Sragen iki lagi nempuh S2. Terus Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok Mbak. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh ngono. Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Sragen. Oh ya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene ya. Terus candhaipun Mbak Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh, ngono Iya sok wirawiri, sok Ponorogo, sok Solo, sok Karanganyar, sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris kok ya. Kuwi ora iso dicekel bokonge. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen. Nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wit TK ngono. WTK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayahe niki. Nggih. Nggih. Lajeng candhaipun Mbak Tatin saking Ayu Jakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri. Nggih, yo entek rantek semene didum telu. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Terus Eka. Aku sing cilik-cilik wis ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing guru. Kuwi pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih, terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane. Nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak. Nggih. Ya terus, nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka Prihatiningsih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentara-mentara turun. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petro. Selamat pagi Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure iki ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho, Mbak Eka. Mbak Tatin iki piyaine tekun, ya ta? Dalam hal nopo? Ya bab nggo nekuni marang profesine. Pesinden. Iya no. Saiki Mbak Tatin panjenengan sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku. Kula ki tak. Nggih, nek tenanan niku kula niku dikirim mimik Bapak. Kuwi rak kowe. Nek kula niku malah mboten ada niat sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Yeah. Dengan
nol, saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Boten. Tapi berangkat dari keluarga seni. Ya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni, ning anake blas ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tati ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wiji Nugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji seni iki saka. Tapi nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi. Fahmi Berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, rokne ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyindeng. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Ngono. Budar seni ugi menika. Sapa? Budar sini. Oh, nek Mbak Darsini wis lahir wis gelungan kok ae. Kayak bulan kanggo garbo wis gelungan kok. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan Soebul Bek, kula sampun paring dawuh Mas Petruk, pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oke, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawani ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Nek diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman, ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin meletot. Sapa? Meletot-meletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget kan. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Parinto Titot tenan. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kan kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Kiai laris campur sarinan. Karyane iki kok mung sakmene. Ya. Karo digudang ya. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin.
Mbak Tati iki mbiyen nderek Mas Sino Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. Ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Wiwitane Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. napa nggih? Angger Pak Puh. Nek ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peki Maria bagus. Ya. Ngapa? Suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng. Ya iki senengane ireng lho ya. Juga ira kok dikira kemo wong loro. Lah Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Halo. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok mbuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya aja dono Mas. Halah. Sik gendera golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki Mbak Tati, adate ora ngono kuwi lho. Lagi Mas aku terkenalnya nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasanya senengane saka dhuwur apa piye iki Mak? Digoleke cengkok. Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Ora nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Nek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Aku wong rondo apa piye kok? Sing Ayo. dinteng nganggo bumbung. Nggih sing biasa mawon nggih Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ora Karep ning kono kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi jek biasa. biasa orang nganggo ndrok Mas. Ora. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dikremi. Sowan marang Sowan menyang kota gede. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Nah, mak golek sing kira-kira sing endi? Tak pilihke, Mbak. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu, Yang mana? sing rebat. Kekalemen. Ora Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendito Pak iki. Pol ki mung moto. Bagong iki. Moto yo bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayang-yang. Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon iku kersane mriku sih. Ambon-ambon umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati kok enek bagiane dhewe. Oh, dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula kan anggere metro ning diwan ditekokke. Pak Metro sinden panjenengan sing
kaya tugelan debok nang pundi. Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja nesu ta. Mbok aja sok nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Aja ta. Jantenan. Kaya patok. Iya. Mangga lanjut. Suara kurang permana ane ngewasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. ngece wis esuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku bawa padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Aja ta. Iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. ya Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi demak. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bareng iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Mangga. Ya, Mbak. Luweh becik mantenana timbang bisa Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca krawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Astri iki kaya ngene piyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Pak De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan kota diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Sing tak kei saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan kowe karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masa dia apa? Wah niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Ibadah ya. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika.
nggih. Terus ya jere niku Mas Pandu. Iku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ah diatur ya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan Kerawitan Putri. Oh nggih. Nggih. Nika juraganin body. Lah ngapa kok lain body? Lho, kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan barang. Kok aneh-aneh to kok. Pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diatur ya. Sing body enten diapet enten autan. Nggih. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku ya. Masa grup miskin bareng. Pokoke anggere dadi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan sok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih. Ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. urip ana Yo.
gunung senadyan bocah gunung kaduga ngrimpung jiwa raga kumbak gerong kahormatan mamprong rubuh karepingku. Iya Mbak Tatin. Urip ana kutake gawe takutake masalah isine apa-apa wae najan sedeman mesti tak wujudke. Wah, dan gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Di piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Ikan ngono sik kado. Are. Monggo. Monggo monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Penontonne pun ngantosi. Mbak Niken enggal mriki Mbak Niken. Iya ngono. Adikku wedok iki ya lagi Pundi naik daun. pundi sing ade wedok? Niken no. Oh, lan jenengan enggak. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo kena Niken kok ya, Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer kan anu sakniki kelas piro to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Sik to. Aja ora S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Ayo. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki samene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya salah kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, wong nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Mangsaku kok nek pancen ora senengi yo wek ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Mbak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Lah kok patung. Iya. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mung siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah Mas. wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Nah, Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terus aku iki barane budar sini yo. Ku dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah omah dhuwure Mas. Dari sini mbien sing nyawi. Kuwi canggahku. Boten. Sik Mbak Canggah iki ning kan ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya.
Gentari neng kono anu lugu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momenek datang transit menika ibu-ibu dari sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Sing makeup niku saniki pun. Aku munggah sebrewan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Lo wit tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho. Bojo berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, ayo. Ayo Mananda. Luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Baca guys ibu apa nek. Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndak rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Udah mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Balik belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Ah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Ayo. Melu joget ya. Intro Catre, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo ayo. Suci ya.
mangga Mbak Cici. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku Mas. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari niken. Lek sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Mas, ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya kok. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak niki meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak. Wah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate ora sampe kewuh to. Kayak onome kayak Mas. Iya.
Ya, Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ah. Ya, Kon Kak. niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah, jenengan iki lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbak luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu Kupinge. Kupinge. nganu jempole ya. Mak gandeng Pak Tatin, mak gandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Kowe tak satangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak to. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong samene gedene kaya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asirna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng nate nek langsung tes ngoten. Langsung Iya, tak. tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Mbak Tatin. Nek karo panjenengan sing rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Munyeng-munyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Grogi. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Ya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Ya mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayah Nek ngene iki wis ora karo bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Rasa wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Kowe rasa wedi. Oh, sapi kuwi. Asik pilih papat. Ayo. Margo suwe angen Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Lek gelungan wani ngene nek. Nah. Cuma maksudnya gelem karo iki tok. Wah niku suami sule kakak Mbak Tatin. Piye? Suami apa? Kok saged? Ayo no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rinto iki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Nggih, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kalau wong garbeni. Kuwi menteng tukul bledung ya. Iki pomong garbeni. Aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Nanto kak. Oh. Babasan. Layang kilo wama ruta. Suarane apik, layangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Nggih ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Ayo. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tatin. Nggih. Enggak. Kula wedi. Karo napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho nyandai pentile ning kene iki. Ono pentile Barang bareng. buat cabut.
Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim omah. Betul apa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griyane kok. Kuwi anu kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngomong-ngomong kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas emang kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, ati ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Natimin lho. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Iya. Bareng Wis suwe angen teni Tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. ya bukan oh Kok jadi matke kok liah-liane. hantu Perkenalan dulu ya. nggih siap Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek. jane kerep ketemu Mbak Nggih napa? nggih ning anu dalam angan-angan. Boten sosok kula derek sinten ngetos Pak Katin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu wah Karo megol barang. Mas kula sohlos ya Mas iya suarane Mas Teh Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Karo hantu ora megol kok aku megol kok. Nah ngono kok. alah kok Mas Aku katut. bicar krungu samaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko pon Mas pon Uruk ampun piye kok. Kok terus. Oh, wis lagune wae uruk kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ah, ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyangan ayo. Ayo. Tintang para. bawani boten Wis. oh Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani pancen. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat ndelok organ tari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Mas itu wonten rale ngono lho Mas ral Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. lho Mas Ayo. tintingan sik wong ayu tresna mungkin arya tambah susah Sik, jroning op. Senine keduren ya. Piye? wong ayu ki sebentar iku Mas Oh ya. wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku Bapak Wong kakus. Sik. hop lasangan ora lah wae mosok wong kakus padake Penyanyi kok mutung iki piye? lha niku wong kakus ngoten kok Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. oh ya Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Nah. Ngono. Wong tikus. Beda neh.
Ya Mas Nanda, saya sungai Mas. Balani. Rasida. Wong wajahnya kayak primus. Ya. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak tuh. Oh ngayu tresna mugilar ya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu rasaku tulus jroning kalbu. Ngomong terus ngalih ngomong hebat. lah niku merem kok aku lagi tinggal mereme Iki jenenge menghayati. ya menghayati gak usah merem Kowe kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Wong ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan bos. Bawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siang pan toro ratri mong eling manising ati tresnaku tansah duweni marang sang Yasulaksmi. kangen kangen limputi bulan dadi saksi bayane datan belenjani janji supaya mati supaya Wong ayu tresna muminar ya tampa susah jroning batinku. bagus antep narasa hatimu rasnaku Oh. seneng kalbu Senajan ngarugi banyu sekara susah ora bakal cerna. Serenjan nyawa oncat sakaraga wis nasib Tapi sodi sana. Oh. Nyumayang koro. Apa yuk? Ngono kok pamer. Siang pantoro ratri mong elingani sing mati setiaku tansah duweni marang sang Yasulaksmi. rasa kangen kang limputi Ya, oh, oh. Tuhan dadi saksi bayane datan belenjani janji
kasih Mbak Tati. Terima kasih. Sama-sama. So tangannya ora wiso iki. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Maka gerajakan karo si Gentari. Maka yo diaturke cok, gerajakan. Maka yo gerajakan. Maka yo. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon gending asli Banyuwangi
Nuwun sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga ten Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo. Menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yo diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yo. Monggo, yuk. Pangaresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe lapo katresnan tanges rompatos kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban. Bagus tak jalu ojo Telinga tresna pancene tresna kuwi ake pacoban Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Kang Mas kowe sing aku siji tresno iki wiji kadhewe ning asmara nuwana ati kawula anggone aku tresno bakal kendhat saking karewangi tamateni kaire tresno kang suci hati kang nandang niat hanyalah aku kowe lapo katresnan ning wong bagus tak tele katresnan pancene tresna kuwi ake kasukan bagus tak jalu ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban tamateni kaire tresno kang suci kasunyatan yen aku ilamu isih Terima kasih sebanun Mbak Tatin, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu, monggo sawetawis satur panglipur, kathah lepat diagung pangarsami, nggih, bakune kabeh padha kecekele, nggih, nek nganti kebelarung tak malah dadi dukane Ndara Janok. Ayo, ngadep Ndara.
langening kalang yuwan agar mantam muncar dinondir kekoneng Wilayana mati-mati uruhane Trilasa Om